Manteng panuning kilurah nolo garing lan kilurah kantong bulung. Alat julmiat wonten majaning wono wis amur wani minggah argo siulaulu. Nerak wono diwoso minggeng argo tumurun jurang curi senadian toing kulun lusuk ribe berundutan. Datan ginawiroso soko kadringing tias doyo-doyo bisa minggah kayangan ngadep poro diwo. Senajan toing kuno pono kawan sipate mung kawulo alit nanging saknyataniku ingkeng wasani kilurah Semar Badranaya dewa kamanungsan. Panunipun kilurah kantong bolong tuwin kilurah nolo garing animbulaken pangaribawa ngantos anempuh para jawata kathah kang sami kontrang kandringan alok yen to merca padha nagara guru kang tanpa sangkan. Sawatri gunung catur samudra konco taru Sapta Pandita Asta Tawang Nawa Dewa Dasaratu tangisi bumi kulawan langit tangising bumi lindu sedaya kaping pitu ketiga dewa lemah blegak leduk kang mangampak panjleng sapi gumarang pangaluping serenggala ada tantu kang mati kapentang telo mino kesatan waris satu tanantuk bugo tangising langit banjir bandang tanpa sangkan udan barat salamongso kluwung pating palengkung tejo mangkoro-koro dedet irwati gunung longsor tarung podo dini gunung manduro kang seprangkur rong prangkur bamblas salir babatan pacing bumi lan langit ketangkep tangkepo lintang pinduri nontok rontoi dadatit pating kelawar selatan pating celorot gumaluduk soreng kawatir tokang mengambak lirkin burkin ucak gambiro loyo pinduri senoman anggap bujat bujat to menceng wuting ugara gil ngakak tutu isanan to bugo petit kupat kapitan we petut penjarin tinggal panjeleng porot iwoto kang samyukan toko anjile kepati porwidu dari kang sami melajar kapian katering gunung jamur dipo gumaluduk suarane kaya bisa muta-muta dahono sang yang guru preso kaunaning guru-guru nyandak tirta kamandanu katetesaken sir padha sakniko guru-guru swara kang tanpa sangkan jumuk ing akasa kaya bisa mbelahno jagat kang sanyatan yang hormati marang mijilul repat ponokawan kilurah Semar Badranaya ya kilurah Badrayana ingkang midhil saking karang kabutan miyos ing ora rombo mulat marang para putra-putra kang sami gegojegan
Thank you.
Pancen wis padha dijarak lan diantepi ya TKT. Gerus ya saya. TKT kono mau wis laku. Nek aku mono gampang mengko anggar sebo kelenengan aku arep dhewe aku. Ing pokok kang ngundang Kang Kareng karo Bagong tak jak dolanan tembangan. Wah, panjenengan abot tenan. Sing jenenge wong nyambut gawe panjenengan ora ana wong nyambut gawe kok gampang. Ya muga-muga wae kengrayi-kengrayi iki do tansah tresna karo panjenengan kabeh. Nek aku mono wong ngendina iki wurung omah, sing ora tau wurung omah kuwi. Ya tak suwun we para ibu-ibu kabeh nang dalem iki njur padha tansah nimbangi katresnan sangka perjuangane wong lanang ngrewangi nyambut gawe. Ning aku mung weling seniman seniman kuwi aja dinggo panggautan. Awet klebu budaya, kabudayan iki nek perlu digunakake, nek ora perlu ya mung cengok-cengok lah. Tak durung ngiseni nggon tengok-tengok kuwi nek ora digolekake pikiran ngupaya kesibukan sejene mengko ndak nganti kapracondang. Seni diajoni wong pancen dasar iki seneng dadi seniman kok ning welingku karo nyambi. Adane kaya kuwi seniman ning nyambi proyek. Sing wedok marung, aku ya apik. Ini nganggir ini marung, ini ngelmu dokter Tegelan. Terus ora berduli konco, ora berduli piyayi, panggir mlebu bleng. Humawani ngerayang panganan, ya reken. Ning ngono kuwi ora kok tak catat ora ya pancen kudu mengkono nek ora ngono kok ndak tuman. Watake wong sing para pembeling-pembeling kuwi anggere krasa ngintri nang mah oh do nang gone si A kan sae dhewe ning kono subya-subya atekor. Apik apik. Ana meneh sing kesibukan ana ning dalem ngedekake bengkel. Si menerima bengkel, pokoknya bengkel itu menerima ngedun ke mesin, ngerusak mesin ini orang menerima masangi tapi itu kan ngerusak itu menurut ada meneh sing tani aku sing tak karpake yang ngoyong konungui lah sing tak suun ya dong agek seniman itu mau dikeresak ke poro piyayi ngonungu ya poro ibu-ibu seniman ngomong kudu sing taat ngomong ya muga-muga wae sing manten penune. Malah nek perlu kuwi. Ora usah sok dijak. Bisa kelakon kaya ngono masuk iso ganggu gawe, iso kelakon masuk marai goleke perkara barang kuwi bener ora usah sok dijak. Bang karo ngundang gareng jebot tak larase kaelo kae monggo Bu. Kaelo
pancen apik iki. Kae lho, kae kae lho, kae pantes kanggo patuladan suci ning jujur. Mongko bisa mengkupasemon manunggalake tekad antarane kawula karo Gusti, Gusti karo kawula nggon sing karepi mau. Dagang puro tani noro projo lantam tomo tetep bersatu Indonesia. Lagu nyenak karo pake. Wah, Kang Gareng wis metuk. Kodanan ngarang. Ayo syukur segesik iki kowe iki tresno karo adindang. Jaran tok rewangi nganti klicir mergo methuk karo aku. Lah iya nek ora tak pethuk mengko terke wong. Sing payah ra aku. Lah iya kok ya. Kowe mau nembang apa, Truk? Nganu pasemon. Kerukunan keguyuban antarane dagang, buruh, tani, nolo projo, lan tantomo. Wis bisa manunggal ing atase para piyagung ya menggalake marang awake dhewe ning awake dhewe ya kudu nggunakake marang pangerten sak mangsa-mangsa kakersake kudu sumadiya tata-tata kumpuling kawula lan Gusti Gusti karo kawula. Wah, apik. Ayo gak mulai ya. Ayo mongko kok. Aku ki sila adem e. Aku entuk nang kene, Pak. Ayo kene kali. Oh, eling gue kok susukan. Kowe kaya nembang juga tiru aku. Oh, tadi kepaksa kudu kok nembang. Aku wis nembang. Kowe ya kudu nembang. Monggo Bagong main gek mrene, syukur Bagong melu nembang. Aku nek nembang kala karo kowe dolan cara kuno ning apik coba. Jamuran imit. Ya sakanane kancane oke kok. Yo areng mbeka oke-oke aneh ciloka aku ya. Ayo nokorong tembangan ngono po kepiye kok yo ning jamuran kuwi jaman biyen kuwi jamuran. Pak jamuran lepetan jietungan njur uyek-uyek ranti. Ayo. Ranti kok. Waduh, keri aku. Wes nganu wes teko. Wong. Aku mau turu. Oh. Nganu meng wes dok teko gek engko aku ra tok ngengeki ra ya. Aja semelanggong. Ya wani tanggung jawab ngono. Dok ngapa mau kok ting jegigi nembang. Aku wis nembang, Gareng ya nembang, kowe nembang apa ora? Tembangmu apa? Aku mau apa? Lo sembang kae lo. Oh. Ngerti aku. Apa? Mbuh. Le seru le mbuh. Aku meng jamuran nek kowe ngejak dolanan dolan apa? Ayo, iki dolan aku apa? Pung-pungan. Pung-pungan kena brangkang kae to. Ah wegah aku ya. Kocah cilik. Kowe biyen nek jaman aku isih cilik mempengen aja mangger padang bulan pung-pungan walah keringete ngarep gembrobyos.
angger sprene niki aku angger sik tok kangen aku yo ngejak pungpungan karo anakku. Wah iya iya. Tembayatan bapak karo anak sira apa-apa. Iya iya. Ya syukur kan wong goblok kabeh dalan. Aku angger maca Bagong iki banget wong kok nyebeli kok. Wis mandane ora ketemu nalar kaya wong. Lambene ndeledek mripate mendonong. Ombo sitok. Angger lunga Bagong apa sebabe lunga angger Bagong lunga kok mesti nggawa aduh truk. Tinggu gawe kalung. Mundak bagus, orang mundak mana bagus kalungan aduh malah elek. Lah ora ngerti to. Nek ngantuk buta dah tes ya. Hanya mengono kuwi kok. Wadi-wadi. Senengane kitok do madani wong do rangi lo gitoke ana gajahe ngeruruhi cetak neng cengelku. Yo anggemmu nek kowe ngelek-elek aku kowe ki apik ngono po. Ayo do foto nek ra elek kabeh. Ayo nek kenane elek kabeh kok. Kowe kok ngono kok gareng kok ngene kok muni ana sing apik. Mulane kuwi duyak bapak mlayu. Ayo yo yo. Tundo kekating arang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo sandolo mongko kalimo sandolo ae jagat sanyoto patu pate ulo lana kudungkul sasise sapiku marang patu pate ulalanan lagat wa
sarda wening sirku tap goro-goro kang bisa murwani lan mungkasi biwa kang ijo wantah ingkang kapatah minangka dadi pamomonging para wiji ratu. Kilurah Semar Badranaya Bodogati Nayantaka Marga Ewuh Kilurah Buga Sampir Dudana Gunung ya iku Bathara Ismaya. Ingkang rikala semana wis lenggah wonten ing Ngararamba mogok-mogok kaya tenggok melok-melok kaya tembok. Muat kanan kelawan kiring tetirin tan kaeksi kang putra tetigo kang samyo lumaris sesingidan. Pungun-pungun tiasiro Kilurah Semar Badranaya kepareng lucit taning riyo. Ke tembang iki mau ketoke apik ning kok ana swara sing elek. Apa pancen kurang tajem tangkeping kupingku apa pancen tembange sing elek. Semariku pamomonging wiji ratu. Praing widatama. Tut wuri mbebayani. Nah, padha karo nek mong ki padha karo dimong gegebluk. Ana wong dimong Semar kok mbebayani nek pancen. Tulisane sing ora dong. Tut uri mitayani. Andayani. Pancen nyata yen Semar kuwi dewa ngono. Nanging aku bareng mikir ke anak-anakku entah podo pating tenanang ngonong kene bareng wong tua mio semak kelakep kaya orang-orang kepidak angger-angger kalau bapaknya kok gilane setengah mati kok ditunggone gendruwo angger bapaknya ting gelibet minggat kabeh nek ono ngarepa nek tak kandani do mantuk-mantuk karo merem-merem ning nek ana ngguri do nyepelekake pancen anak-anak ane sora. Saya tua kok tanpa nggatekake karo kautaman. Mbok nek dong nyambut gawe kuwi ana ngomah ya tetep oleh nyambut gawe ana ngomah. Ora usah cok bluruan mayeng-mayeng. Sing anakku Gareng karo Bagong Petruk bocah teluwe kok wateke beda-beda. Sing Gareng kalau nyambut gawe seneng ning jelian angger nyambut gawe dilit leren le nyambut gawe setengah jam ni leren telung jam setengah angger jak wiwit lengkak lengkok
ya ngendi sing sumuk ya ngendi sing werna-werna. Nek sing petruk mantep wis pokoke ngelih ya gelem ning dijoli duit. Kuwi wateke petruk. Lah sing jenenge Bagong, sing jenenge Bagong nek kancane do teko urung teko teko keri glendok-glendok. Angger teko kiri kapten datang. Temune kapten bulane kabeh namoh. Temen awake sport kok ngono kok anggape kaya yuyu kae. Lah nek kae nek gelem nyambut gawe wekel. Sregep. Ning gilok mangsane cok ngabusi. Watake Bagong. Mong wangger ndek dhuwit ora mikirake nggone rumah tangga, awake mar minggat. Pak. Ning karo pegawen pancen enteng antegese ora diopahi ora apa-apa waton. Kekarepane keturutan. Lah mongko nek sing dhewe bapakmu jak dolan kok ngono kuwi nek tumrap ping saiki iki aku wis wegah. Pancen wis tak singkur tenan aja nganti aku lunga sing tanpa tujuan iki aja nganti. Besok sore ya. Coba tak tinting nek tembang mbok menawa mengko anak-anakku do. Aku kang gak nembang ngono kok nembang rong ilu kok lambeku kok elek. Aku mikir-mikir mulane kok mbokne bocah iki karo aku sengit iki bulane pancen lambeku elek tenan. Coba tak tinting nih barang miring barang mroyo. Kagok ketanon. Domen do tata-tata nata swara. Jajal nyuwun tulung Mas mang jagur ke kempul 6 nih Mas. Nah. Loro. Nah, bener. 5. 8. Nek ra ono ya dituthuke. Ketoke kempul piram-piram kok ora ono sing nomor 8 kok. Aduh yana tak nembang iki maning. Iki sing jenenge swara ngetril. Sobi mang gambangi Pak. Aduh yana tak nembang sing ngasta gambang iki piyaine wis sepuh ning prigel. Gambang iso rintik-rintik no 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 ni ya kuwi karo bundake. Ning ya pancen ya apik tenan soal iki wong ora tau ketok ya kaya ngapa pengarep-arepku. Mongko dheweki lila banget jan karo anak putu Ki Tresno.
teges iki ya gelem nek pancen ana sing ora duwe jarik tak utangi jarik kuwi jenenge lega lila. Nek ya kuwi rega 700 dirolaske ewu. Ara jeneng ora mbadi nek kaya ngono kuwi. Mengenyak-nyak ngono. Beda karo pepunden kuwi sing nyiter kuwi. Oh. Angge nyekel siter karo oh. Nembe tindak pundi, Mbah? Oh. Ora ditujuke tujuane saka kono ngerti rene di oh. Karben. Ning sore mau tak tunggoni jan ketok le mat-matan le padha imbal wecana karo kiyaine. Bareng aku nglilir jebul niki terus urip daging kula kiamban. Paribasanipun terus kados dene muntu katutan sambel. Genah nek pedes niku. Rumangsaku piyai sepuh kok wah. Le guneman kaya le asik. Ya ngandhake jaman semono dek isih ana kono. Jaman aku isih momong kae. Wah, diduduke kabeh jaman aku ngetoprak. Oh. Aduh, yana tak nembang ngok. Malah, ora laras lek nembang man. Aduh, yana tak nembang ngok tembang aku. Wah. Nembang sing apik. Sekar griya pangarep pindho widangan. Timun tulis. Dan pinter tenan adikku Waranggon. Saben kene nembang kono terus nyaut anggar kene lung kono nyaut kok mesti titik. Tak omong-omongku ditututi terus. Timun tulis sabrangane Jogobaya sak krainan ngenteni madu kambangan zaman Jogobaya ki sih durung ana kerteke. Madu kambangan ki prau. Timun tulis krai, mulo sak silak krainan. Pancen pinter. Semut seto. Jajal tak sangkrimane napa. Anung ketak anung ngedong. Ara-ara isa ta. Anung ketak anung ngedong benging getak awan domblong. Getak mergo dhewe nyekel dhuwit iki. Kene tak bayarane. Ning bareng awan domblong antik-antik ang. Kendang cilik becike ayo nepungke taron cilik mas kula mangkang ping gambang kawat yen gelem aku eterno
Unang gede yang tresno aku tembungan gender gede mung gumantung selirane tenong cilik penemune wis do matuk gong cilik sanak kadang wis do kumpul gender pejot mak rumbiang enok cilik ngene ning ngandake nu kok digambangi kok enok cilik yen didelok mung sak imit nembang iki nek ora karo joget awake ora sehat coba tak jogetane men apa mengko tak nggae gerak badan weteng kuwi iso cilik miling-miling nek apa mengko mlaku-mlaku dilalae ana wong tuku lading tiba arek nemu lading mlaku-mlaku nek apa mengko bedak ngasu do kloyong-kloyong nek apa nemu wong angin jeneng wong do elek-elek penemune nek wong edan saripe ulo kuning jenenge gending kembang gayam ki marem tenan. Larasane gamelan runtut para anak-anakku. Among pradonga patut waranganane sumbut. Wira suarane ngentut. Kok malah elek kok. Saking seneng-seneng ane. Kuduhilang marang gusti.
pekarnya. Wah, dan penak tenan. Kepenak tenan lo no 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 ne na no ne nong kembang katang pinate wa cai kranjang kembang jagung pinate wajah ibu apa ya cuman joget kok anaknya dipenyak wih. Wah doleh doleh ngegol-goli wong tua aku ki angger wis muni joget ngono ki njur rambutnya kita malik grimbang dadi ireng meneh awan juga dengan zaman biyen nom-nom aku ki ngendi ana piye sing kagungan kersa yuk ana kono seni tari ini terus timbali dhisik dhewe. Ngapa? Gambyong. Wong lanang kok gambyong. Ana pendhita kae. Wong liwat kok. Kae kira antri pak antri angger metu metune ki pucet kae sing mlebune lho glendok glendok hei genti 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 aku tak dorong ya anakku sak genteni sapa model model aku mau joget burung nganti rampung harus menyak kue mau malah jadi kagol aku pancen penjeningannya muni jogetan pancen apik pak ketoknya piyai ini ketok wagu ini bulannya pancen luwes nek wis beksa larak ngono nom-nom aku ke bijen pimpinan kerawitan tenan sing jenenge kendangan kuwi urung ana sing iso titis kaya aku. Oh, ngendang jatilan. Iya. Ayo nggon jatilan wis iso wae. Anggere muni lagune kuwi lompong keling. Melu lincek-lincek. Nek kendang jatilan kuwi aku ora patek apal ta. Wis saiki kowe genten tak weruh kaya ngopo kasudi biayamu podo kar bapak opo nembang juga perlu nek panjen bisa nembang-nembang ora iso nembang juga sing apik mangke kula tintingke pak tintingane opo pelok ajeng delok potongan kula kaya keten ning mangis nek kula pun gelem joget wah hajur lagune apa bajing loncat mawi dibawani pak pak krung wae
Oh. Anggo bawa mangkuan. Gunung Galunggung jeblok. Aja dijebloke. Wah. Ini jadi suara nganyet-nganyet kayak gini. Gunung Sumedang Ketunjang Semuhun. Carinya awewek. Patan nak rasa-rasa terang pecah di tengah gelombang dunungan. Ulah pondong pada sungkar ulang sungkar. Semun. Parantos calik. Tari. Apa iki le? Tari mapada wayah. Oh. Nganti. Gagu gawe cok ora. Di negara dunungan. Wah, sian apik tenan iki. Mangga cing lonceng cing lonceng Paranto Saeb.
kaya sacara Sunda barang. Oh. Nganu Petruk kan. Mengwangre Petruk dorene gek Bagong ya rene wis komplit gek terus sebo. Tak tintengke 6 karo Jonggo tak muni ngundang Petruk. Tang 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 tang. Ninting yo ra ming waton. Nah dilaras tong tong ra tong tong tong. Tang tang tang. Tang tang tong. Tong tong tru ngono. Tang tang tau. Petruk ki nek diundang kaya wong ngebruk ratan. Tang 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 tang. Buruk. Aniko. Wong kok senengane kok dolanan nganggo jenenge wong. Ora nembang pokoke. Ah nembang nggih prayoga. Ayo nembang sing apik aja. Sampeyan nek krungu tembang kula ketoke wujud kula kaya katene swara kula semerit. Arah ngono. Oh. Mandal krung kepaku. Mbok ora seru-seru. Ya ben ngarani lagane wong tuwa ngono wis ora sate. Kawan bayi. Amin. Oh, kok kawan bayi. Aku anggere weruh anakku Petruk teko kuwi ayem pikirku. Ora montro-montro bocah kok iso semono gedine. Oh, jaman biyen kowe ana ing jroning guwa karbane mbokmu kok tak pejet-pejet to, Pak. Sebabe napa, Pak? Mbokmu ki ngerbini kowe ki lara ra mari-mari. Aku takon karo wong tua anggere bayine kae wis lahir mari. Soale wis perbawaning bayi. Mung kaget ana njuron weteng patang sasi kon ngenteni lahir. Tak kon ngombe apa-apa kok ya ora mati-mati. Padati ndlodor semono gedine. Wong kok senengane tok nyiksa wong. Ming ngomongke bapake ora di. Kowe ora ngerti bapake nek ora kowe kuanti tenteng goleki. Biak biang mayang-mayang. Rak mergo bapakku nyape ben kowe iki aja banget-banget ngadi-adi wong tuwa. Nembang apa, Kang? Angger yen tak toto-toto linggu. Aku anggap wong kowe iki sengit aku wong lanang kok praupane kok wong wedok. Janggute goleng. Irunge blodor. Ayo ben. Bane nek jane irungku kalau bapak kan aduh sungsate ya. Bapak mentuwer kono irung kok semene dawane. Lah kowe mbiyen lare glegak. Irungmu dua totot-totot. Karo dukune. Mergo minglep. Moko bareng gelem jedul kok kabeh sak anane. Anak Kang Gareng. Iki mbiyen lare glegak tak uyek. Mentuwer bunder kok ngono. Nek iki asli, mergane mbiyen jaman aku lahir gegera ketiban pakel. Nembang apa, Kang? Dandang gula Semarangan, larak ngono kaya ngapa. Zaman gendeng apa Kang kok polahe kok tak delok kadiduan jengkelitan. Wah, ampuh. Gua jingkirik, an loncat. Oh. Bajing kiri ki aji-aji gitu. Oh bajing luncat aja. Gagrak Bandung aja pengalaman. Rumah ya kan? Nah, aku kayak nganu giliran Bagong. Wah, suara kabeh kayak do turu. Kemangkuan turu lah. La
namun tiro tembang dandan kula Semarangan ki nek ora karo ngaso dhisik sok medhit-medhit wah panjen sregeng tan dasar panggung resik warang ganane ayu sing mresani ganteng-ganteng kae iki tembang amon jane guru kaki wonge marem rono ning mripate rono ini mau tau cenanangan ayo sarwa becik Petro nggih Pak ya kuwi sing tak karepake kaya ngono kuwi ing atase tembang dandang gula Semarangan tok cake ana kene saka prigele para ibu-ibu waranggana neng pikir bisa nganyut-anyut wong sing jenenge tembang nek kula mboten mligi njur sing kula senengi niku cara nggone dhewe niku mboten cara mereka nggih kula udi cara mereka nggih kula udi cara pundi-pundi kula udi kula lumpuke lah mung mendi sing tak senengi tak tembangke lak ngono ya Kang Ayah iki sing jenenge kowe iki semrambah ngono kowe tegese tumraping para kanca-kanca pradanga iki ya tumrampil iso gampang iso mbunang iso nyaron ya iso ndembung iso ngegong ya iso gender ngono kowe ora kok iso ngegong ngegong tok dirong mah ra iso apa-apa kae. Jenenge kurang sumrambah. Ha iya. Gendinge apa, Truk? Sing gagah. Sing gagah grompol bukane saka bunang. Mesti apik iki. Thank you.
aku ndadak nganggo mandek barang. Nganggo dibawani, Pak. Lebowo muni piye? Anek tembunge niku mung sepele. Melek-melek duwe tape dolae-lae. Wis gek dikon ngemlek-mlek. Tak liyane mlek-mleken. Nembang. Ayo, oh, guys. Ayo, oh, ayo, oh. Melek-melek tutuwe tape doh lae-lae. Ladrang ya, Kang. Ya. Ya seru-seru udah gak digetak kok. Oh. Panjen anak-anak yang ngirim ini do. Surak senengnya raja mak. Surak iso seru surak merga wetenge do atau satu. Anak aku itu tobat ini. Ini jenenge gending grontol panjen. Grompol kok grontol. Petrus yang juga sembodo karo wujudnya wangi gagah tangane kok selarak kandang. Ini potongannya ke Petro jogetannya kaya ngono mau cocok ya pak. Ini aku cocoknya nek mutri. Putri meteng pak. Putri kok kongono reka-reka wae. Nanti begong ora ngerti ndekem mak. Wong kita ya awor aku mak. Ai. Ora tenan. Ngeres kok lalungan wis teko-teko wis menter-menter. Wah, sian. Krungu le nembang Petruk kadiduan ketok le anggreng. Wah, anakku sing ragil wis ketok aku ndelok raine Bagong kok kaya rumangsaku kaya gambar ilmu bumi. Ini ya jan cocok tenan ngene kok. Ha iki iki lho, tak kaya pulau Jawa to iki dawa iki lho iki. Pulau Jawa iki keletan segara kene iki Sumatera. Aku Rian. Rian kok nang gonan aku kowe. Aja jak wadan-wadanan. Watake Bagong kaya ngono. Ngangger kemuriten kowe engko malah diajar adimu. Nembang ora, Pak? Sak karemu le. Gending, ya sing apik ya. Nggih, mangke kula gaweke gending. Pelok bem napa pelok barang, Pak? Manut, manut kowe. Ayo, pelok barang ya kena. Pelok barang nggih, Pak. Lepetan pak, ya coba, waktu malah dolaran kuno. Thank you.
Asno. Nek digubah bulane ya apik ya ing atase ming lepetan. Monggo kuwi jaman lepetan aku cilik. Kuwi wonge gandeng-gandeng kae yuk nrusuk. Nang ngisor kelek. Jaman biyen ooh, njur mengko nek undhet-undhetan kan dipedhot mboko nyitok, mboko nyitok. Nek biyen lepetan, lepetan angu dari angu cuy. Wah. Agak sakit digawe gending kaya Bagong mau. Ya Kang. Kowe iso ora? Sapa? Kowe. Ha saking orane. Nek iso ayo wangsul-wangsulan karo aku dhisik kowe sing keri. Ya. Nek dhisik engko aku sing keri. Lepetan, lepetan. Angu dari angu culi canor kuning ane ing sedi nyo sege nyo sege nyo sege mendi teku lari bahas lagi nyo lawe ngono nek kene nyo sambel, nyo sambel, nyo sambel, nyo ayai kacang kawak, dele kawak, ngono ngai. Lepetan, lekepetan, angu cari, angu tuli, janor kuning, aning seti, kawak. Ini kawanku kacangnya pak semua rasa melu kurang bisa temen pak kau yang melu anakmu toh kurang bisa kok usul kurang melu kan gentron jel ngopo lepetan lepetan tak betuli pak dari yang muculi janur kuning janur kuning ani set oh es burung dandanan serasa dulanan kok ah serasa lepetan wira popos beliku kah anak-anak aneh podo gugu karpet ini boleh tak wis cukup nggon padha gojek karo adi-adimu ayo padha ngadep bendaramu Abimanyu sing katon kingkin onong tengah ngalas nembe ki wala suwan Sang Topo Begawan Nabiyasa nembe wae ngadep Sang Topo usana medune sangka pertapan tak sawang kok waspane tansah tumetes kaya mengeng penggali